Selamat pagi, dulurku. Oke. Meruput aku ada. Oke. Alhamdulillah. Iki bentar lagi diambil pesanan mau dibawa ke Taiwan. Alhamdulillah. Ada sih ya. Yes, disyukuri sithik kakek disyukuri alhamdulillah. Bersyukur mesti Allah paringi wis kelancaran, pangkat rezeki, bersyukur. Ya. Nggih. Keripik pare, keripik pepaya, keripik ontong bunga pisang ya, iki pesenane iku. Nah, alhamdulillah. Ya wis muga-muga kabeh diparingono lancar rezekine, sehat awake wis. Muga-muga sukses. Amin.